Tekok dalang. Soale kenapa? Oh, aku ora melu-melu aku. Batesi. Ngapa iki? Berarti sing tanggung jawab dudu Pak Seno, dudu Pak Seno, Mbak Tatin, Mbak Tatin tanggung jawab. Omongane do ting jleblung ora karo-karuan. Ya. Ya ora usah ngono kuwi. Wis tak Kaya arep cekek terus ngopo. Kan aku arep mayang dira tarati. Eh, ndasmu ra ketok. Dasmu. Mo mo mos mustaka maksudene. Eh. Pak Seno, Ngapa? ndasmu ra ketok. Ketok wae. Alah biasane karem jeruk kon nerangke kuwi ora iso. Wis kowe iki gak nembang. Ora. Heh? Kowe arep melu budek piye? Ora aku jelaske. Oh. Lah aja lungguh, lah kamu bintang tamu kok lungguh. Kan gantian kami yang kerja. Duite wae akeh kowe kok. Ngapusi dalange ki. Ngapusi. Duite jarene akeh aku. Heeh. Tapi sing 50% ini mlebu nggone kase dalange dhewe. Lah Aku kowe ki ora ngerti nek kae iki 50%. makelar ngerti ora? Makelar, Oh. makelar apa? Makelar sinden. Makelar sinden ngerti aku ora apa-apa ning aku cen ikhlas kok. Mula dalange sugih ta? Sugih. Mm-mm. Bar iki kan pendopone tambah siji meneh. Kowe iki diomong apa e kowe? Wong direwangi dipayokke ngene kok mesti suga-suge suga-suge ora. Iya, iya. Ayo. Ayo Tin, ganti witi. Nggih. Anu sesideman. Nggih. Oh iki yo. Nggih. Ah. Sisedeman sing lancar. Lho, krungu aku wae krungu kok hahe Oh, meni hahe. sing lancar ngono ta? Iya. Nek didelok ayu ya, Sa. Heeh, ketoke Ning, ayu ning. gleleng bodhek. Sritinan nang pasir Ra masuk. Jo. Ra apa-apa dalange karo Lisa klop. Ra Bodek. apa-apa. Bodek. Bodek. Kalau Anda masuk angin, minumlah bodek. Bodrek, wow. Bodrek. Bodek bodek. Aku budek ra apa-apa ning dalange bosok. Ya ora wae kok ya Lah ya ngopo. ngono. Wong- Bingkem Elisa iki nek ora dinahi sinden sing galak ndak ora. Ayo Tin. Ya. Ho ho. Ki the mother of sinden galak. Ya. Wes paniya kowe. Kuwi sinden lengene ditatu kala jengking. Lagi sak gentakan kaki we geber-gemuruh he medeni tenane. Diam. Kowe nek jalan ngono wis gempa sakmene iki. Oh, Iya. Ning kono wae aja bergerak, engko nek gempa piye? Iki mau ya ono gempa ketok ya. Lah iya coba meneh. Emoh. Aja kowe wani dikabruk tenan. Medeni iki. Kabruk kaya pitik. Ha kuwi nek mbane iki pitik lagi ngendoki nganu ngeremi kae lho. Iya. Mesti jegrak wulune. Heeh. Jegrak wulune. Ya ora ming pitik sing jegrak wulune. Apa? Ya menungso ya sok jegrak to. Aku ora ngerti nek kaya ngono kuwi aku. Apa ngono apa, Mbak? Eh? Apa sing jegrak? Wis, rasa diajari. Menungso. Tatin wis senengane marahi sing ora-ora kok ya. Ora ana wulu menungso kok jegrak ki ora ana. Ya tak takon. Ono lho, nek jenengan nek liwat nggon dalan wedi ngono kae. Liwat dalan angker, terus wedi kan kene do jegrak. Kae gitoke sing. Lah ya wulune sing cilik-cilik iki do jegrak ngono lho. Ayo ning ora kabeh. Jegrak, jegrak ki piye to? Jegrak ngadeg. Wulune ngadeg. Heeh. Wuluhe duwe sikil. Duwe. Terus mlaku dhewe. Heeh. Piye kuwi nek berarti nek? Malah bingung kowe ora. Aku mulane heeh heeh wae. Jegrak. Soale iki ngoyak terus nek ora ngerti iki. Ya Oh ya omong ora jelas kok. Kok nek diblasoke, bertanggung jawabku sebagai S2 piye? Malu lah. Malu, malu. Ya salah S2 kok goblok. Dudu goblok, durung reti. Ya. Makane takon. Ya kuwi sama dengan meh padha. Oh padha ya, durung reti Meh. goblok ya. Ora ya beda. Ora ana wong goblok di dunia ini. Kabeh pinter Oh, padake. pinter meh urung ketok. Oh, to. Durung ketok. Hmm. Piye maksudene? Ora Kowe Maksud- iki ya pinter, pinter pinter ngonek-ngonekke. Yo pinter. Mas Keswan iki yo pinter, pinter mengelabui orang. Ngono kuwi ana kebercerdasan tuh sendiri-sendiri. Labi sapa bojone? Sapa kuwi? Ki Keswan iki lho. Oh. Ki genjek. Kok ki genjek pada ki genjek iki babi yo. Iya. Utuh genjek iki bagus. Iki dadi bagus. Oh ki bagus ki genjek. Ki anggere engko ngelok aku genjek tak ajar. Lah iya kan kowe genjek banget. Ah. Ngono lho, kudu bangga. Aja percaya karo cangkeme Tatin. Genjek iki anak babi. Anak babi. Anak babi. Genjek. Care bagus. Oh iya. Arep nembang apa, Tin? Apa sa? Nah iki pamundutan ya ono. Ya. Apa pamundutan? Oh iya, pamundutan. Sesideman. Sesideman, Pak. Nggih. Iso ora iki tak takoni sesideman iso ora? Kula? Heeh. Iso. Ah iso ya ditembangke. Eh? Ayo, kowe lagi sadar to, Sa? Budek. Gayane iki gleleng banget ning budek. Budek gundulmu ki. Ayo takon sithik-sithik, he? Heh? Lek sing ora jelas kae dalange. Ora jelas apa aku lek omong jelas kok kowe iki sing ora jelas ora. Lah piye jajal? Sesideman tetembangke. Nganggo bawa. Sing apik. Apal ora? Apal. Ora apal lagi. Eh? Nah. Apa kowe do? Ora apal takono aku. Piye jajal omong apa kuwi? Nek baleni Pak, ra krungu iki cah gleleng banget. Jajal kuwi lho, jajal kowe. Budek. Budek. Heeh, aku budek terus jajal aku enek krungu. Oh iya, rungokno. Coba Pak. Elisa. Ah, gula, gula. Aduh. Sesideman iso ora aku? Saged. Oh, bawane ya iso. Saged. Oh, lancar. Lancar. Ayo meng ngono kuwi lek ngomong mau. Nah. Ora. Jaluk kiwa apa tengen, ha? Jaluk kiwa apa tengen? Tengah. Eh? Kiwa apa tengen? Tangane mung kiwa ora tengen, ra ono sing tengah, Pak. Mbok menawa ana. Kok kaya Bathara Guru. Tatin ayo gawe diwiwiti. Nggih. Sesideman. Nganggo dibawani lho. Nggih. Oh, wis ngene lho. Heh. Kowe arep melu budek piye? Ora aku jelaske. Oh. Lah aja lungguh, lah kamu bintang tamu kok lungguh. Kan gantian kami yang kerja. Duite akeh kowe kok. Ngapusi dalange ki. Duite jarene akeh aku. Tapi sing 50% iki mlebu nggone kase dalange dhewe. Lah kowe ngerti 50%. Makelar ngerti ora? Makelar? Makelar apa? Makelar sinden. Makelar sinden ngerti aku ora apa-apa ning aku cen ikhlas kok. Kula dalange sugih ta? Sugih. Bar iki kan pendopone tambah siji meneh. Kowe iki diomong apa e kowe? Wong direwangi dipayokke ngene kok mesti suga-suge ora. Iya, iya. Ayo Tin, ayo Tin, diwiwiti. Nggih. Anu sesideman. Nggih. Oh iki yo. Nggih. Ah. Sesideman sing lancar. Lho, krungu aku wae krungu kok hahe-hahe. Sing lancar ngono ta? Iya. Nek didelok ayu ya, Sa. Heeh, ketoke ayu gleleng budek. Ra masuk. Jo. Ra apa-apa dalange karo Lisa klop. Bodek. Bodek. Kalau Anda masuk angin, minumlah bodek. Bodrek, wow. Bodrek. Dudu bodek. Aku bodek ora apa-apa ning dalange bosok. Ya ora wae kok ya ngopo. Bodrek kok bodek. Bodek. Yo. Yo nandi? Sesideman. Wiwitane. Suarane yo apik. Apik. Krungu e. Apik. Krungu ya nek jelas ki krungu. Apik dudu pek tok. Apik. Dudu pek tok. Oh, iki yo edian. Lah mau ngomongnya apik, Mbak Tatin ngomongnya P, berarti sudah ada kesalahan di situ, kurang huruf A. Oh. Tak betulin, dia kan agak bodek. Ah. Aku menggarisbawahi loh, biasanya ini nek menekankan. Iya. Ngono kuwi nek apik ya pik, Oh, nek apik nek jeruk ya jer ngono. Jeruk. Kok keri-kerine. Apik. Pik. Iya, ngono kuwi lho. Gusti paring ana pangapura kagem sinden kula kaliyan. Kok malah donga Sami ya? emut dhateng margi ingkang leres. Kok malah donga apa ya, Pak? Ae sing marai cangkeme elek kae. Kok aku lho. Cangkemmu elek piye to, Mbak? Lah iya nek apik kan pik. Pik. Nek jeruk ya jer. Jeruk. Kok jer? Kan ning mburine. Lah iya ning aku ra muni rawani kuwi. Soalene artine beda. Teko dalan. Soale kenapa? Oh, aku ra melu melu aku. Batesi. Ngapa iki? Berarti sing tanggung jawab dudu Pak Seno, Mbak Tatin. Mbak Tatin tanggung jawab. Omongane do ting jleblung ora karo-karuan. Ya ora sah ngono kuwi. Wis tak Kaya arep ngopo. Kan aku arep mayang dira tarati. Ndasmu ra ketok. Ndasmu. Mo mo mos mustaka maksudene. Pak Seno, Ngapa? ndasmu ra ketok. Ketok wae. Alah biasane karem jeruke kon nerangke kuwi ora iso. Wis kowe iki gak nembang. Nembang sa? Anderek sang pekik. Lanjutane. Oh iya. Anderek sang pekik. Pekik. Ya pekik. Anderek sang pekik. Eno. Ayo sa. Ngopo? Paronan. Ngopo paronan? Ya ora apa-apa. Lah kowe nyinden sewengi ngopo? Lah ya kan iki tak jak paronan ngono lho. Paronan berarti duitmu kok diparo. Lah aku urung oleh. Durung oleh ya sesuk esuk. Ya kan akeh kowe. Mas, ora masuk iki. Wis aku kan kok duitmu kok aku lho. Ngopo? Geser. Bendera terus yung yon kok kaya ana kirek suara. Apa ngawur suarane dalange kok suara kirek. Pangapunten. Lucu lho lah kowe tak. Pangapunten, pangapunten. Tak untali orang-orang kaget. Duk, oh mati. Pemondo kaget. Dene orang-orang wedi kowe. Mbah, Mbah Wondo. Karo demit ra wedi orang-orang kok wedi. Hi. Urung-urung. Arep tak nggo mancing ora. Slendang. Lanjute. Kok meng siji? Lah ra sida mau guyu e. Slendang. Berarti lanjute, barise lanjute meneh. Pak Gatot iki lho. Slendang kuning kang saking kang saking wukir swara kurang pramono ning wasis ngungrum. Sa apa? Atine ketoke ayu ngene ning wong iki nek ning kutha iki ketoke kaya kurang pergaulan. Mergane kenapa? Kenapa? Tau tak jak ning Jakarta numpak bis tingkat kae lho. Oh ya. Tak kono ning dhuwur ki bali medun. Mboten mawon Pak kula mboten. Lah ngopo? Dhuwur mboten nonton sopire. Sopire nang isor. Iya, aku kan ora ngerti. Lah ngerti-ngerti meh dijak munggah. Lah iki sopire ndi Pak? Ndi Pak? Ra ono aku medun wae cerak Pak sopir aku ngono. Jebulane sopire nang isor. Ya ning isor, kok ning dhuwur. Kan aku kagak tahu. Ya sesuk tak kancani wis sakake. Kowe ning mall tau durung? Mall? Ning mall, heeh. Ya tau ning pisan pindho. Pisan-pisan, mung pisan. Ku mesakake Lah dalange kae iki. dalange ora tau kok ning mall ae. Dalange ya ora tau ning mall. Ra, Walah, Gayane sok parlente bulane ra tau ning mall. Parlente iki apa? Ya sok keren ngono lho. Oh, aku ora tau. Milenial. Aku wonge merakyat kok. Balah. Dolan ya ning angkringan. Ya. Apa ning mall? Angkringan tek lawe-ewe njajake wong 45. Ya, wis do seneng kabeh wisan. Neng mall entek atusan ewu njajake wong loro. Kuwi atine ora seneng. Kamu tuh pencitraan. Neng angkringane yang ngetokke dit 100.000, nggo do maem sak tutuke ngono wae nang dalan wis makasih, Bos. Sing sing disembah-sembah karo wong 1000 ya, Pak. Heeh. Mula tambah sugih ya. Ya sak karepku. Neng angkringan. Wanine njajake ning angkringan ya. Srawung ki ora kudu ning nggon apik. Srawung ki ning nggon sing merakyat malah justru sawung-srawunge akeh. Bener bener bener. Nang mall marah larang. Iya. Larang tapi tukonane taksi London. Alah, tukone pitmu nek nek encen kowe golek sing murah golek ning Klitikan. Sing second-second tukonane taksi London. Walah. Gleleng yoan padha wae. Kowe iki do nembang kowe apik kok dadak do cerewet iki ngapa to? Ya. Angungrum marang bendara Dyah Sulistya pijer ngincangake ale. Pak, sesuk boncengke Mbak Tatin nganggo taksi London. Ben ngetrel ngene iki lho. Ya ora. Numpak kowe bonceng Pak Seno, engko Pak Seno numpak ngetril numpake. Iso munggah ngene. Maneman pitku. Pit luar negeri mung nggo boncengke Tatin. Lah karepe Tatin iki seprene iki nek ngepiti wis gila kok. Kok iso? Kok iso? Oh iya, kowe tau tuku pit federal dijajal bareng medun sedele ilang. Nendi? Nendi bareng mlaku tiba klothak wae iki apa? Yo. Kok iso ya? Wis rasa tok gagas. Arep ndelok aku. Rasa ayo Kowe nek kepit ilang terus terus noses. Top akune ndelok. Kowe ra entuk sembrono. Ora kok modat-modat iki kaya ngopo. Iki paku usuk e. Iya. Dasare dalange pelit ra umum. Geblek wingi tempene mambu. Kowe kon bayar 7.000. Alah ngono wae tanduke kok le ngomong mambu. Nek ora tanduke wong tok congol-congolke kok. Ya ora wae. Engko to Pak didahar to, engko to. Dicipi to Pak, engko to. Wong wis arep wis kok diganggo-ganggo. Aku ya terus ya kene, aku ya ngono. Kene mambu ya doyan. Tak omongi aja ngece dume mambu doyan. Sing jeneng tempe bosok kae mambu ning nek ora jangan ra nggo tempe bosok ra enak. Lah nggih enak ta mambu? Nggonamu iki urung bosok. Semangit. Iya. Lah iya. Sing penting doyan rasa omong wae. Iki kok sinden iki nek karo kowe kok iki mbuh iki cacah siji iki mbuh nek karo aku jan le nganu nyilakake ngrekoso nak. Iya ngono ya. Heeh. Aja kok iki engko, iki engko mesti ngudal-udal perkara nek aku latihan tak sugih, tak suguh gule kobis kuwi cerewete tekan ndi-ndi kuwi. Nganti wong sing streaminge ngerti lho. Nek aku streaming ngevlog kae mesti gimana Pak Seno gule kobis dengkul mlocot aku. Ya ming saka cangkeme cah siji iki. Ah nyata kok ngopo? Ha ning wingi rak ora. Sing wingi rak gule tenan, iwake tenan tak nganti tak cidhuke. Iki lho, iki kobis po iwak miprate didelokke aku. Alah iwak ping dikeki kok. Kei sapa? Sing kok iwak aran wedhus sing dikeki sapa? Sing juragane tendo kae sapa? Kae mbayar ya, Cung. Ah kok muni dikeki? Padake ya ming wangun-wangune ngono lho men kono ketok monggo. Iya, iwak wedhus dikeki. Wedhus ya dikeki, wedhus sak ilarang ya dikeki. Iya. Iya. Aku dandani kothak kok, dandani kothak kok. Mbok aja ganggu. Iki lho bakune modot ki tak. Ayo nek pas aja sing mangat paku. paku. Ayo nek kowe pas mangap pakune tak blesekke. Iya, iya. Pok pok pok. Yuk. Ngapa wi pok pok pok? Suara kendang. Ngapa ya kowe? Masa suara kendang anu? Ah nek kendang ya tak tundang iki. Nek hawa adem kendang ngene iki mlempem tak omongi. Ya ora men kendang sing mlempem, kendang sing mlempem. Ah, kowe senengane ngono kuwi ta kowe. Kowe senengane ngono kuwi kok. Lah apa kerupuk ya mlempem lho. Nek hawane adem. Yo. Wis teruske. Sing kendang ndase atos. Wih, aku iki karo pengiring kowe ngendas-ndaske kok. Ya ben kuwi Wahyu aku. Wi arep ngopo meneh kowe? Kang Senan apa? Arep mateni aku. Ora usah dipateni sok mati dhewe. Iya. Aja dipateni dilangi entupe nggo dolanan. Iki dagelane Mbah Bardi. Iya. Tak andani, Tin. Wis kowe ora usah nesu. Kowe ora usah nesu, jebulno sing nabuh ya bingung. Bareng suwuk do mat-matan, piye piye? Nono ning, nono ning ning nono ning nang. Ning ning. Berarti sing atos ora mung ndase sing ngendang. Heeh. Dalange barang. Iki mau wis penak alon-alon kok jenengan tok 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 ngono. Pakune modho. Delok to pakune delok. Kowe ra entuk sembrono. Ora kok modat-modat iki kaya ngopo. Iki paku usuk e. Sritenan. Apik ta. Satpol PP. Leren. Leren. Leren iso. Iso, Pak. Wangsulan. Kowe iki rasah omong. Nek wangsulan iki malah bapak saya nesu ra. Dinteni nang pendopo. Nganti cemengklungen wong tuwa malah ora ndang teka-teka. Nanggap ledeke Dian. Gathik glinding tak rungokke kepenak. Rujak jeruk tak rungokke saka Karang Kadempel penak bareng ki mau apa ki mau? Ki mau tembang apa? Sesideman, Pak. Ah, kudune ra tak tak tung tak duda duda. Ngono balungane sing rampak, sing rentep. Kok ting gedhombyeng kaya ora ngerti kesenian. Bagong sing ngakon tumbak cucukan. Ah, loloi lemah cangkemmu lho. Aku mung muni, kowe udu sing nembang kowe udu. Aku, nek aku ora perintah takon teng Gedhombyang. Kowe senengane nek aku didukani bapake kowe bunga, puas, bahagia. Bahagia kok bahagia. Senengane ora. Kowe tak kandhani. Wis ngerti? Urung. Kowe iki tak omongi. Petruk Gareng aku ngimpi. Ah ngimpi kok. Atileki ning buku 1001 Malam. Angkane pira? Engko aku sing tuku. Wah, Gareng ora. Aku ngimpi kok Bagong kok kaya tak dadekke manten. Serius, Pak? Iya. Sing wedok ayu ra? Wedoke urung ana ning dandan cara manten iki. Arep ana lelakon apa, Bagong? Semareka den prayitna samuriris eka balik ong titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang bima sekti ing praptaning risang pamadya karya kagiat nenggih iki Lurah Semar Badrana ya. Wong leng indriya mangu mangu mangungkung. Arjuna esmonya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuniran padha kadang ayiwataya. Wilujeng Ndara. Iya Kakang Semar. Slamet tekaku. Wilujeng Den Nala Garing iya. Wilujeng Ndara. Iya ya Petruk. Wilujeng Gus. Enten apa sampean kok rawuh sajak kesesa Kakang Semar? Ora nyono babar pisan. Jebul dina samengko para Pandhawa kewirangan. Wiranging para Pandhawa disababake saka pokal gawene. Ya kuwi anakmu ingkang nerak pacak nrajang perbatang. Sing lar saka unggah-ungguh sarta tata krama. Ing atase amung drajating Panakawan. Ing atase amung drajating ceplik. Kowe kuwi ming batur, lha kok dadi anakmu ora mbok kandhani. Mangke riyen to. Mangke riyen anak kula enten apa kok mboten kula kandhani niku sampeyan mara-mara terus nesoni kali Semar niku. Koko Prabu Mandura paring dawuh yen to dina samengko Bagong wis memirang kelawan para Pandhawa. Wani nggonjak kelawan garwa ing Ngastina. Ya kuwi Kakang Mbok Ayu Banowati. Yen kowe ora iso ngandhani anakmu, aku ingkang bakal ngandhani Bagong Semar. Bagong, non rene. Wah, entuk dit iki. Hus. Wonten dawuh, Pak. Apa bener kowe tekan Ngastina? Kowe nggonjak garwa Ngastina. Mbok nganggo pikiran mar nek omong ki. Kowe iki wong tuwa lho, Pak. Aku ya wis tuwa, anakmu aku ya wis tuwa. Aku ya iso mikir bener karo luput. Terus saiki kok aku nggonjak karo garwa Ngastina iki aku ora kudu nyawang karo kananku to. Aku ming batur, ming Panakawan lho, Pak. Ora sandadak selak Bagong. Yen bapakmu ora iso ngandhani karo kowe, aku ingkang bakal ngandhani karo Panakawan Bagong. Ewadene kowe ora kena dikandhani gunane apa Janaka duwe Panakawan ingkang mung bakal memirang kelawan Arjuna. Kowe ngaku apa ora? Ha mbok modar nek kula duwe tumindak sing kaya ngoten. Sing paring pangandikan Koko Prabu Mandura apa Koko Prabu Baladewa wani paring pangandikan ingkang ora ana nyatane. Rasa dadak kowe kumbe, rasa dadak kowe selak. Aku ora sudi duwe Panakawanku ya dedapuramu. Kowe ora minggat saka papan ngarep aku kene, tak longgo parung wadukmu tekaning pati. Truk rang aku pamit ya, Rek. Kawan. Oh, kae kok Bagong kok malah mlayu lunga, sajake Bagong wis ora duwe kata-kata wak dinggo ngersani Ndara Janaka karo Bagong kandhan kata-kata iki. Ora iso matur ngersani Ndara Janaka. Iki aku kudu nyatake. Nek ora ana nyatane anakku cilik lara gedhe nang apa-apa, ah tak tempuhke pendawane. Lakon apa? Maune seneng-seneng gara-gara apa mergo aku gara-gara ngawur ngopo ya? Kok dadi malah aku ketiban lara anu lelakon sing kaya ngene iki walah. Lah wis. Semar. Aku ora tumindak dosa, Pak. Reng aku ya ora tumindak sing elek. Ning Ndara Janaka sajake wis duka tenan ya aku wis ora memper wong. Ndara Janaka karo Dewi Banowati iki ana hubungan sing ora dingerteni karo sapa-sapa ning aku ngerti. Ki nek aku ora golek dalan supaya iso uwal saka Ndara Janaka ngrekoso uripku mongko ngarepku iki wis segara. Wis ora ana daratan meneh. Monggo aku nggawa walesan. Mancing sik aku. Ana ora nggawa apa-apa, ora nggawa walesan. Wis cilaka iki wis, nekat wae tak nyemplung segara iki. Woi. Yen pancen kowe wis ngakoni keluputanmu Bagong, ikhlas karo nyawamu tak dongake muga-muga nggonmu mati iki mau tinampa dening panguwasaning dat kamurwing dat. Nyaur karo keluputanmu kuwi Panakawan Bagong. Tatkala narpa Kresna tandulusa hanyakra ring mring Sang Resi Jahnawi Suta, mring Sang Resi Jahnawi Suta Arjuna wonten maring adhawuh. Ndak sawang saka kadowan Bagong nyemplung segara. Inggih. Kok ora mbok penggak? Mesinipun Bagong sampun ndhodha ing kalepatan tinimbang kula ingkang merjaya dhateng Panakawan. Tumunten Bagong pados margining pejah. Kose aja banget-banget nggonmu ngluputake kelawan Panakawan Bagong. Saka pangrasaning pun Kakang luwih becik lamun siadi lan pun Kakang lumarep ana negara Ngastina. Nanjeke kelawan Yayi Ratu Banowati apa pancen para nyata Bagong tumindak ingkang ora prayoga. Yen pancen bener ya wis tegese Bagong nyaur karo kluputane. Nanging yen ora mau ming saka pangreka dayaning para Sata Kurawa ingkang bakal miprili marang kekuataning para Pandhawa. Dawa Arjuna. Nadyan Koko Prabu Mandura kuwi kadangku sepuh. Nanging Koko Prabu Mandura kuwi dadi pengayomaning para Sata Kurawa bisa uga merga kewalik penggalihe wekasan mentala gawe urup-urup lawan Panakawan Bagong. Koko Prabu kasinggihan. Bumi kuncing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik i i i i i i us Bagong. Ulun ingkang merpeki lawan jeneng kita. Kita sapa? Wis. Ulun iki dewa Sang Hyang Baruna ingkang jaga samudra. Wah. Baruna, Sang Hyang, Sang Hyang. Wonten menapa? Bagong ulun ngerti lawan lelakon kita. Sayektine kita ora nandhang luput, nanging diluputake dening para Pandhawa kasen. Kita golek dalaning pati. Mekaten inggih. Terus keparengipun pukulun, ulun bakal sakbiyantu kelawan jeneng kita. Lan kita ulun jarwani. Pripun? Sejatine pancen ana ingkang ngembari kelawan jeneng kita ingkang wujud Bagong mapan ana negara Ngastina Panakawan. Katinetraning angga rapa sabdaning kukila ring kanigara sageter kene donganing kung lir wuwu sing pini panca ing Strayoli binatang. Panusmaning jajanan kertaning bawana. Dadi enten menungsa sing memba kaya kula. Iya, pancen bener. Wah, lah keparat. Niki nek kula ora membersihkan nama, nyucekke jeneng kula paling mboten dilondre. Supaya resik jeneng kula, elek gedhoane Bagong tengesaning para Pandhawa. Kita bakal ulun dandani nggon metu saka samudra. Dandani cara napa? Kita manut karo panjenengan ulun. Oh nggih, ngestakaken dawuh supaya aja nganti kawistara. Kita nyaketana negara Ngastina. Mengko yen to ana wong kang njaluk tulung supaya kita mateni sarta ngrangket Bagong kang mapan ana negara Ngastina. Kita nyaguana. Oh nggih. Dadi jalaran kita ketemu kelawan Bagong ing mapan ana negara Ngastina. Sendika ngestakaken dawuh pukulun. Dadi pendhita kok do lali cak anu tabah. Nane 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 nane. Iya Bagong. Iya piye? Kita wis dadi pendhita. Kita arep nganggo jeneng sapa? Iki kale maca cara Hongkong. Iya, mapan kita pendhita tanah sabrang. Wis nganggo jeneng sak-sake wae waton kelakon sedane. Kula ajeng nganggo jeneng peparab Begawan Li Cheng Sui. Iya. Sakarep kita, kula tak munggah teng daratan nyaketi negara Ngastina. Iya. Sakarep kita kono kawan Bagong. Kancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung jagat dewa Bathara Janaka wonten dawuh ngandel apa ora? Lah kok iki ingkang lenggah ana ing kepungkuraning Yayi Ratu Banowati iki ora pangling ya mung sandangane wujuding piyayi luhur nanging rupane rak Bagong to wong edan katone mau nyemplung segara lah kok wis mapan ning negara Ngastina. Bagong wong kang kaya kowe kang ora ngerti marang tata krama. Kowe memirang kelawan Janaka, mirang kelawan para Pandhawa. Maksude piye iki? Ora ana gludhuk, ora ana udan, kok aku diseneni sak penake dhewe. Kowe wani nggonjak kelawan Kakang Mbok Ayu Banowati. Aja ngono. Aku ora bakal tumindak sing ora prayoga nek ora keplok tangan loro. Nek mung keplok tangan siji ora bakal muni, merga kabeh kuwi wis dipestheke nek dina samengko Banowati wis malik tresna karo Bagong. Bagong, nun. Kowe aja sembrono lho. Monggo dados. Lho lho lho. Dados piye? Jare lagu aja sembrono. Ora. Kowe iki aja sembrono kok njero lagu aja sembrono dengkulmu mlocot. Tak kira nek njaluk lagu aja sembrono. Tiwas kaget aku. Nek mboten percaya kula aturi nanting lan ingkang rayi pun Dewi Bango mati. Yai Ratu menapa tresna kaliyan Bagong? Patu-patu, Mas. Katresnan kula sampun pindhah kaliyan Bagong sedayanipun. Menapa panjenengan mboten Mas paosaken dhateng raipun Arjuna. Kula rumiyin pancen kedanan yen Janaka nanging sakmenika sampun wonten ingkang nyuli inggih menika pun Bagong. Dimaafkan. Wis ambyar kowe Janaka. Wis ora bakal ditresnani karo Dewi Banowati. Wis piye kahanane kaya ngene piye? Arjuna. Janaka. Kok meneng wae ngopo kowe Arjuna? Bareng Nyai Ratu Banowati paring pangandikan nek ora tresna karo Janaka meneh kok njur ngengel kaya ngono lho. Koko Prabu, kula badhe pados margining pejah. Sampun boten wonten ginanipun kula gesang menawi Kakang Mbok sampun boten tresna kaliyan kula. Kok sik to garwa Madukara ki rak wirang-wirang to. Lah yen ngono pancen pinesthi Yai Arjuna kuwi katresnane mung marang Yai Ratu Banowati. Dene Yai Ratu Banowati samangka wis paring pangandikan yen ora tresna karo Siadi kok Siadi banjur nglokro. Kula badhe pados margining pejah. Kok sik to aja kesusu kaya ngono. Ana pendhita kok sandangane kaya ngene iki, ngene iki. Yayaan pendhitane. Ana siapa apa sabta apa iki. Iki basa ngendi? Takon karo aku kowe. Hmm? Luwih dhisik ngaku sapa kowe? Nalindra Ndrawati Prabu Kresna. Ngerti karo aku? Ngerti wae kowe kula kelino ning koran. Us. Kowe sapa? Pandhita Kleyang Kabur Kanginan. Tiba saka tanah Kamboja. Begawan Liceng Suwi. Edan, ora edan serius iki. Ngopo kok tekan kene? Nglakoni tapa ngrame, nutuhi kentongan, nutuhi bong-bong. Tapa ngrame kok nutuhi kentongan, ha ben gayeng. Jenenge tapa ngrame, tempolong-tempolong tak uncalke ben rame. Suwe-suwe konangan. Tapa ngrame kuwi tetulung marang sak pepadane urip. Nah, maksudku seperti itu. Lah iki wong aku butuh dibantu mbok kowe tulungono. Apa yang bisa saya lakukan? Ora to, kowe iki ngomong apa to? Apa sing iso tak lakonane? Ora paham iki. Ratu ra modern, Gus. Ora kok saya suwe-suwe aku kaya kenal suaramu to. Ah! Membabi buta. Membabi buta. Iki saya ora cetha. Ngene wae ngene kowe, sasan dadaku ki gunung sing tanpa guna. Aku duwe mungsuh, saiki mapan ning Taman Negara Ngastina. Sapa mungsuhe? Jenenge Bagong. Nah iki, iki. Kowe kira-kira iso mateni Bagong sing nang Ngastina apa ora? Lho. Aja mung Bagong, sentir wae mati mungsuh. Nanging Bagong sepira kekuatane? Yen pancen bisa matenono, minggiro drajange dewan. Koko Prabu, wong-wong edan kok dijak guneman. Kosik to wong iki ora ngerti kok. Pendhita kirang sakon. Wong Janaka omongane sakon. Lho toyo kae pendhitane nyampar gelas meneh. Rumangsaku kok wis ping pindho lho. Nanging mboten wonten ingkang pecah. Lho kuwi urusane seksi konsumsi kok dadak ngurusi perkara pecah barang. Apa iki pendhita kok rupane kaya ngene? Kowe lah keparat. Lho. Kok padha suarane? Kowe sing jeneng Bagong sing ora arek jenengku ya. Iya, dasar keparane. Kowe sapa? Serayaning Ratu Ndorowati Prabu Kresna. Pendhita saka tanah Sabrang. Saka luar. Aku begawan Liceng Suwi. Kowe Bagong, kowe isih ceng ora? Hus. Mati nek semplo sirawat. Sang Begawan Liceng Suwi ki Lurah Bagong. Nalika semanten ical wujuding Sang Pinandita babar dan wujud ki Lurah Bagong. Wondene Bagong kemapan wonten negaring Ngastina. Babar garwane ki Lurah Bagong nenggih Nyai Boginem. Kowe ngapa enem? Panjen kula sejo. Panjen tak jarang. Kula wis ora kuat ngrasake sampean. Sampeyan iku wong lanang ora tau ngurusi kula warga. Saben dina ming dem-deman. Saben dina ming dolanan wong wedok. Nah iki. Kula niku nganti lara-lara. Apa ta entuke sampeyan niku mabuk-mabukan teng omah ngejak kancane pirang-pirang nek empun terus glangsar do muka-muka kaya niku sing ngresiki niku lara-lara ati kula. Mula panjenengan kula sengaja kaya ngeten iki men sampeyan niku entuk paukuman saka negara Ngastina utawa negara Ngamarta. Lara ati kula. Sampeyan iso insaf mboten? Sampeyan iso eling mboten? Nyamane mboten iso insaf. Kula emoh bali teng Yem. Aku jaluk ngapura ya Yem. Oh. Sritenan nang pasir.